HP anyar iso nggo telepon wong kae karo nggo gendak teleponan intine semangat los. Kok ra iso yo padahal HP anyar kok dinggo nelpon ra iso. Wah, HP-nya anyar, Bos. Duh, kowe lapor ini. Jaluk jatah, Bos. Tuku rokok. Walah, duitnya wis entek kabeh tak nggo tuku HP iki. Ora masuk, Bos. Ora masuk blas, malah ditejentekno dhewe. Lah iki mumpung ana kowe, lah tuku HP anyar kok ora iso dienggo nelpon iki kepiye iki? Lho kok ora iso dienggo kepiye? Tuku anyar ta bekas. Lah iya, mumpung ana kowe iki ning kene sing mudeng bab HP. Lah ku soal e ra mudeng re. Bab HP ngene iki. Endi re? Wong ora mudeng HP tek guwayane tuku HP iki lho. Sik, tak ono-ono sik. Wah, HP ngene kok dituku, ora ana pulsane kok ngebel sampai sok kiamat ora bakalan iso. HP-mu? Walah jangkrik. Ayo do metu golek pulsa. Duwe basa kuwopoan. Kepiye? Blogok. Ora apa-apa, Bos. Ayo metu golek pulsa. Saiki? Iya. Makaryo. Oke. Tumben DWS. Biasanya diancen niki dhewe. Lah arep rindhi nak umat kok mlaku. Lah pas kebenaran iki kowe takok ngono. Aku menyileh motormu, nggo ngeterno paketan ya. Lah tumben nak umat tok ora numpak sepeda. Weh, iki. Janjane iki kok takok pung ece ngono. Lho. Wong tuwa sing takon dhewe dikira ngece. Lah genah wingi ana sepeda kowe ilang lho ya pas sampe ngeterno paketan ning nggonmu. Piye to wong iki malah? Iya, lali aku ngasih. Yo wis iku sogoke kandel langgar nggo. Wong ora mudeng-mudeng. Eh yo, motormu tak nggone sik yo. Kupingmu krungu apa ora? Kupingmu krungu apa ora? Yo. Wong glogok. Kuping go centelan tok. Aja mbarep-arep kok sik ya. Hmm.
arene nek kula apa aku malah. Wis ta menengae. Kene ku ketoke wong kene udah goblok-goblok. Aman pokoke ini kene. Are golek pulsa kok malah iso tekan kene bocah maling nek tapi. Lah pulsa iki nggo dhuwit apa nggo larahan kok iso tak angkeman ae. Dijak makaryo lho malah kaya ngono. Ya wis ya wis. Kaya makaryo iki. Ya ya ayo ayo gas. Wah, yo. Ndang mudun, ndang dicipuk. Mergo Indonesia iki butuh pemuda sing cacek. Masuk. Yo mudun, gas. Tak anteni ngarep kono ya, nang dicipuk. Ya ya ya. Wah, iki beneran iki ana montor kuncine kantil. Wes, ayo. Dewean kono. Apa di awan-awan ini ngene kene? Awan-awan. Lek. Lek. Lah apa awan-awan? Wah ngawon nek pas dewean. Iki ya biasa ancen ngene iki ambe mantu dagangan iki lho. Dagangan apa, Lek? Ora ana barang ini Lek, dagangan apa? Montor ah, mau mah digonopal arep disileh. Gini ngeterno paketan jari ini ngono tar rindi mau, ini ngeri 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 apa ngeri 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 ya tak main jagung ya yudut orang kelek? Nggak orang gawa re nah sih ini yudut sih ya kita kok bisa susu ke tak yudut ya? Ya saya yudut loh loh lah montornya nang di ayo montornya nang di ayo ayo montornya nang dia ayo waduh wah mateng temenan iki aku waduh mateng temenan iki montor lagi nyileh kok malah aduh ngomong ning SPT piye iki kok aku aduh aduh lah wong bar kehilangan sepeda kok iso kehilangan montor montor silehan sih san. Wah, ini malingnya ini udah lebodong tenan kira milah-milah. Aduh, aduh, aduh. Lho. Ono BPKB karo STNK ne. Jan-jan iki wonge goblok apa piye? BPKB karo STNK aja. Dudu ditinggal kabeh. Ya malah apik no, ngono iku maling entuk komplit ngono iku malah seneng ra kowe. Lah iya, ngene iki lho sing diarani JP Paus. Masuk 32D. Wis ndang diresiki. Siap, ndang digowo ning maklar iki engko. Ya. Resiki tak lenggeh sik. Ya ya. Aku lagi kono sik anger. Ki apa bocah e? Lah montorku ndi? Kok mlaku? Mbok tinggal ndi montorku? Bocor tapi ya? Ora tek bocor. Ngene lho ceritane. Neng, piye ceritane piye? Engko sik, neng aja. Gak cerita. Aja kesusun nesu sik. Ora bocor. Ngene lho ceritane. Neng aja ngamuk sik ya. Mergo iki dudu salahku. Maksudmu piye?
ora salam piye? Ngene lho ceritane. Loh, lah montore nang ndi? Ayo montore nang ndi ayo. Ayo montore nang ndi ayo. Waduh. Wah, mateng temenan iki aku. Ya ngono kuwi ceritane. Bocah iki disilai montor malah dilangno. Wis arep dipantau wong malah dilangno, cok. Ayo ngono kuwi. Kowe mesti tak omongi. Aja ngamun dhisik. Wong dudu salahku kok.